mlentus. Kok ya ketok lho ya, padahal tulisane gak ketok lho. Ya. Lah nggih fotone niku kan namung sirahipun lho, Kong. Lah sakniki mentung-tung sak sembarange. Nah, wis ora apa-apa. Lep kok ya roh lho ya, Kong. Anu, bulu sih jenengan bawane pocong to nggih, Gebuk Asmara nggih. Iya. Dibawani. Nggih, bawane kalih niki lho. Kalih Mbah Kung niki. Oh, Mbah Kong. Dihidupkan suasanane. Heeh, wis nyawer kok mesake. Nah, niku. Awun durwedeg lho ngene iki Mas Makuyukan. Roy bareng ngene iki dek ben iki keneng aku ning Tulung Agung berno asam urate kumat medun nggih. Ayo wedi, sehat ya Kong ya. Pokoke semangat. Ya wong gawene. Ya. Kowe nek foto gak cuwilik, lah nek foto sirahe tok. Sesuk nek gaya fotoku gen gawedhi bar. Heeh. Oh ya. Ya saya tak bawa Ren Kong. Bawa riyen Kong. Lenggah riyen Kong. Ya, Sama urung kok ditarik aman. Sik bawa sik Kong. Heeh. Wis lenggah sik. Duwe bojo ngene iki malah penak lho, tepasi tok turu. Iya, terpama dimasakne ya jangan bening. Dinikmati Kong. Heeh. Nggih, dimirengne riyen nggih. Nggih. Urung kok ame dikeploki kaya dorae. Tak kentone dumateng Mbak Giyanti, matur sembah nuwun. Isik tambah suara kaya Indonesia Raya. Nggih, tak kentone dumateng Bu Giyanti wau sing sak numpangi kula ten mriku wah Giyantine gruap ya diparingi renono. Heeh. Mangga. Wis tepoki sik ne, Kong. Ya sik to, Cung. Ben aja diseneni bene to, ben dawa umure kok gak apa-apa. Nyingkar nyingkur wiwit alah barang Gamelane rong muni wis ngene lho. besok tuwae akbar kiraku yo ngene iki. Pun cucu. Oh nggih, 7. Pun lajengaken, Mbah. Wiwitane nyingkar nyingkur Mok anu kembali ke masa muda kayak modele. Nduk, kaya tersipu malu lo yo. Iso salting lho. Lingsem yen ke rusuh kalah lanang kan. Ya, nggih. Sik minum sik. Kalem-kalem ya. Lingsem. Niki mboten apa-apa ta, ambekane kan penuh ngoten. Oh mboten. Tak kira ndredeg nggih. Biasa mengke lek joget sing biasa pun sak mumbul-mumbul, pokoke gamblong beksan nggih, beksan nggih. Baik. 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 Thank you. Lingsem yen ke Aku ora arep komentar Norno kanggo Mbah iki. Ya napa? Kula wedi nek tuwek-tuwekan kula nggih kados ngaten iki. Lek mbae kan sik lho mbae niku kedah dicontoh. Sampun ya so tasik trengginas ngeten iki langka lho, Lek. Nggih. Rata-rata ke dalang lek wis 70 ke ngene lho lek lakune. Kok kean
prak ngene iki Lho wonten dalang tangga kula. Piye? Umur 70 tahun niku metu kok jeding niku ora iso mlaku. Aku stroke. Rada pikun. Ngono ya? Nggih, tibake niku cawete dereng junggahne. Terus nyantol teng sikil ya ora iso mlaku no. Besok malah lek tuwek ya rasa gawe cawet kowe. Apa neh tukang syuting, marah nemen lek tuwek kae. Oh, nemen nika. Kira-kira mripate. Setem sitok mergo gane nginceng. Ya ditelas deh, Mbak. Lalampar kangka wori niki pun meh jumeneng. Jadi gini, suatu senam atau gerakan tari ini memang kedah ada pemanasan. Contohnya nggih, dari saya duduk seperti ini, kedah sikile dingenekne sik. Iki rileks ben ora asam urat kecetit. Iki bener Mbak iki rung apa-apa wis ndaplang ngene iki bener pelemasan dulu. Olahraga apapun iku pelemasan dulu. Nggih ta, Kong? Nggih. Tos. Mbak Lucy model kayak ditanggapke gitu. Ngene majane ora sak ngundang pelawak lho Pak Lurah iki. Darah sepira terus no, sepira Mas? Ilangen aku sampean. Tarasna tulus nadyanengku bok Wimbiana nek karo bojone nggih kira-kira ngaten Mbak Lucy. Tenan iki. Nek wis barne ya ngono. Le, delok piyayine iki nom-nomane ganteng ra ilok-ilok lho. Irunge mbuwang iki sampene kalah mancung mesti ya pacare akeh. Iya, nggih to. Pacare akeh mbiyen nom-nomane nggih to. Iya, gitu nggih. Tanjake tayub nggih. Joget alon-alon mawon. Nggih alon-alon mawon, tayubke. Mengko ramban kedua dijaranke ya ora apa-apa jaranan. Iya. Senterewe. Jaranan bareng ya oke. Oke tok pokoke wis. Pak tindak mriki pun ngunjuk jamu to. Lek ku takon kita hati-hati banget. Maksudnya bel 0% nang Indomaret niku lho. Nggih. Nggih. Terus mangga yuk tipakne yuk. Yen liwat aku kelingan gubuk kae lemas biyen tak leret ing cagak gabak tulisan warna abang tanda isih Saiki lomba